Awas.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak kalian Ibu Kelurahan Pulorejo. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak perwakilan Kota Mojokerto ugi Bapak Camat. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah ugi Bapak perangkatipun ugi Bapak keamanan. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Semoga Kang Mas diparingi kanggo rika. Bisa ngalangin niat iki Mas Yota Samudra Sun Aruni sing ono hang bisa ya tesi welas iki Mas yo ilang nyawa sun Erhani Ibu Dini Siti nemang ika dongati ison selawase setaro raga iki ya Allah
Zeh. Mas Jana, Mas Jana. Nggih. Ning Nyantika Zeh, pripun? Mas. Pripun manut? Pripun moto peri kena sabun? Nggih, sembah nuwun kula jenengan sampun ngaturaken tembang saking Banyuwangi, Zeh. saking pesisiran yang berjudul Kanggo Riko. Riko. Tembang lama nang tasik eco. Nggih. Nggih ning ngaturaken sembah nuwun nggih sampun dumateng masyarakat Kulon nggih. Kulon. Aku Nggih. kuwatir pojok kulon, ngoten lho. Nggih. Pojok kulon kan omahku. Oh, nggih ta? Jenenge Cak Kulon. Oh nggih sih. Jadi ngasih ke bawah dibenaturi panjenengan Bapak Panitia. Semoga Bapak Panitia Bisa nggih monggo. menawi ngersakaken lelagon Nggih, pripun Bapak? Heeh. Dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa tasik dereng panas napa? dereng panas. Oh tapi empun rogo-rogo saku. Rogotok ya. Oh njupuk HP. Nggih. Nggih ning sinabi Kadose nego. dereng wonten. Dereng siap. Nggih dereng siap. Langsung dikasih satu lagu wale. Nggih. Kali nego panjenengan Bapak Kepala Desa dari Bapak Panitia. Ya salam dumateng seluruh penggemar dan tiap malam tak kirimi salam terus kesakno ado ning Kasihan disapa. jauh-jauh. Eh. Hujan-hujan datang, Masya Allah. Juga tadi dari Kediri neng Ika Rempong. Dirimu tadi dikasih. Mboten. Sampun dong, Mas. Dari siapa, nih? Dari Sabu Kelot dong, Mas. Selalu membawakan kita nanas. Terima kasih. Sembah nuwun. Nggih. Tebe-tebe loh, Mas nggih. Hutan-hutan tetap hadir. Nggih. Yuk, monggo tembangipun apa sambil nunggu. Tembang kangen, Mas. Tembang kangen. Nggih. Badhe dipenaturan panjenenganipun sinten? Nggih, niki sedaya kemawon iki lho, Mas. Ingkang nyekar, ingkang lembang. Oh, sing tembang. Hmm. Niki sing anyar niki. Nggih. Mbak Li. Oh Mbak Li, halo. Nggih. Halo Mbak Li, dah. Halo Li, ngoten lho, Mas. Paring aku Mbak Li, kula Nggih. Kanjono lah. Iku Mas Abdi. Yuk, satu dua tembang kanan. Waya wengi utan krimis ra wis suwis panyuman tumetes dadi saksi ku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwejroning uripku yen ora ono sliramu angin tansah nuntut aku rasa kata obat aku lima tembangan muka bisa tapi nopo tambah
Oke mas, mas. Oke, tebar Pripun, kangen. Mas? Monggo. Matur sembah nuwun panjenenganipun Mbak Li. Mbak Li. Lah niki bolo-bolo wira pradoko tanglet. Li lengkape sinten? Liana napa Li? Li tok mawon. Oh. Enak sih. Beli. Lia Mas, Oh, Lia. Lia. Nggih. Matur sembah nuwun. Monggo pripun panjenengan Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa monggo menawi request lagu monggo. Monggo. Dipersilakan. Oh, Neng. Engko nek gak ditawani Jare gak tawa-tawa. Ayo Pak, monggo. Pripun? Oh, lurah wedok. Oh, Bu Lurah. Oh, Bu Lurah. Nggih. Monggo, Bu Bu. Lurah pripun? Kersa mriki? Belum siap kaya Mas niki. Oh nggih. Mboten nggih. Request nggih mboten
minggah nggih mboten. Nah niki kula tak nglayani dari penggemar setia Sabu Saudara Brawijaya. Nggih. Yuk Neng. Air bunga gitu loh. Air bunga Neng. Nggih ten mriki enten grigis Mas. Grigis juga Nggih. ada. Nah. Boleh Bu, yang mana dulu? Oke, grigis dulu Neng. Oke siap. Grigis dulu. Monggo Bos. Neng. Delewang sudah siap. Siap sayang. Tarik sayang. Ya, ya. Ledrong, ledrong. Jaya lo ini. Angel, euy.
Z, satu tembang gerigis sampun Om Jono. Ning sanana. Z. Sampun ngaturaken gerigis. Gini, monggo tasih wonten wedal. Z, alhamdulillah Om Jono niki penontonnya banyak banget. Oke, kula Sing banyak larone maksudnya. larone. Nah. Iku nek ampre larone ilang. Caci lektinge paten ana caci. Lah kula ilang. Lah. Nah, tapi aja suwi-suwi caci. Niki sabu terbaru. Sabu laron. Heh. Lho gitu. Iku ilmu Jawa, ilmu wong biyen. Monggo yuk Delewung. Air bunga ini tiada rumlai. Air bunga ini tak mampu mencuci rasa ternoda dosamu di hati. Kau rasa luka yang berdarah ini. Para penghayat air bunga ini tiada harum lain. Air bunga ini tak mampu mencuci Ledrak-ledrak. Budi Wijaya lagi. Oh, enak mas. Yo. Percuma saja kau datang lagi. Hati terlanjur benci. Biar aku seorang diri tanpa ada kekasih. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi. Isi dalam mata cintaku ini sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianat dan kasih tanpa seizin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum
sampun, Mas. Eh. Gini. Pripun? Masih ada waktu cuma satu lagu Oke, terakhir. siap. Yang diminta dari Sabu Gunung Kelut ning Warung Tendo. Itu dia barusan. Lagi. Gitu yang terakhir nih, mangke pindah malih kok wonten acara budaya. Bedayan Sekarsari. Mas nuwun. THC Audio dalu niki ning kerja bareng kalih dulure dhewe audio. Dulure dhewe audio. Yang di sebelah depan barangkali. Nggih, niku di depan dimanteli, Mas. Terima kasih atas kerja bareng. Sembah nuwun. Sembah nuwun. Maka teliwung tebak terakhir Warung Tendo Sabu Gunung Kelut. Terima kasih. Ladrong. Budi Jaya lagi. Ana hoi. Ayo. Kopi susu anget-anget, asik-asik, wedang goreng panas bisa. Ya hadiri ya ada ya roh, kami jaya rasanya. Ludruke Budi Wijaya, asik-asik sinene yu temenan. Wes kadung dadi langgengane mon sing bisa jenenge aku. Para Budi Wijaya. Gila.
siapa takut. Pemirsa, kita perkenalan dulu bersama Sintenya Budi Wijaya. Ada siapa Mas? Yang baru. Sing baru kok sih Mas, dari pilihannya sih. Ala bapak lihat. Oh ya wes, ala kadarnya. Yo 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 yo. Yo li. Li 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 li. Maju li. Tak jam Mas Andri. Disusul dengan tiga. Ada siapa lagi Mas? Langsung di sana. Neng sana loh Mas. Iki lo barangnya bos. Awas, awas. Mas, mas, mas. Tripode. Sing saya bilang tono mas. Si gemoy. Si gemoy. Bentuk bulan dari. Ayo, sing mau bilang. Awas, Senajan lemu. pokoknya. Elok banget. Awas. Yuk. Hak solole, hak solole, hak solole, hak solole, hak solole. Dos. Wow. Luar biasa. Mas, mas, mas. Jadi Tinggal siapa mas? tinggal satu nih. Sopo mas? Rempong. Anu lho mas. Sik ta lho mas. Adem-adem aku tak njaluk support iki lho mas. Monggo. Bu, kasih tepuk tangan dulu buat saya ya. 1, 2, 3. Yo. Terima kasih. Sudah mas, lanjut yuk. Monggo. Yuk. Wede sampun Tembang mas. terakhir kok nggih. Oh, tembang terakhir napa? Nggih, iki tembang terakhir. Waktu ini sambut dalu. Nggih, wonten lilo Lilo, napa malih? pun Bisa dilayani di Samboyo. terserah dirimu deh. Oke. Oke yuk, perform terakhir. Nggih. Bagi pinang bali men acara budaya Sekarsari. Sekarsari. Waktu ini nggih sambut dalu. Nggih. Yuk, monggo. So, monggo. Awas.
Budi Wijaya oi. Ahoy! Awas! Go! Boyo! Boyo! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.